para sesepuh lan para binisupuh ingkang ubekten, para tamu sadharom ingkang winantu ing pakurmatan, pahargyan ingkang kawungku bapa titik sekalian ing siang menika nedya kapurwakan. Nyuwun tambahing berkah pangestu mugi lumantining tata cara wisudan talitarmu Purwomadya Wusana Mangya Raharja tan manggih rupita. Minangka purwaning kandha keparengna kula ngaturaken kidung suci mantra Weda. Hanuwun mring ritaning Gusti kapurwakan puja hastungkara miwiti pahargyane mugi teguh rahayu pinanganten kakung lan putri saha hipumyang popo sang yo mugi lulus aran raharja bagya mulya ing donya tekaning akhir Gusti paring murih kang saring sedya bapa titik-titik saputra kula siang dalu tansah sumarah tumandak mring Gusti kang Maha Murah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin
sepuh lan para binisukuh ingkang tuhu pinitengan. Para tamu kakung miwah putri ingkang minangka ing karahayan. Bobo titik-titik sekalian, bobo titik-titik sekalian ingkang sampun rinakit ing indahing puspita kepisanan ingkang baktiya mulya. Para kadang Sutresna Budaya saha pametri budaya diluhung ingkang winantu ing pakurmatan. Sumrawahipun paroyaken busung titik-titik ingkang winangku ing suka pasu. Kanthi linamparan saha pepayung Budi Rahayu miwah nyuwun ageng ing pangarsana. Mugi keparengna kula sulatur sawetawis awit mun didhawuh keparingipun bobo titik-titik sekalian. Kula ingkang kapiji mongko pambiwara kinanhangaturaken urut rencening tata cara bargian wisudan tali tarma ing siang samangke. Hananging saderengipun nglajengaken wektu, monggo nuwun sami sarengan mujudaken ras puji syukur unjuk Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit nugroho ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah hamba swasana tentrem lahir tur sing batin. Katitik panjenengan sedaya lan kula saged sami pinanggih kanthi wilujeng lan manggih rupita. Mila pantes namata kawiji lewasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah hamba nyumili mring jalma suci kekasih Gusti ingkang sampun kuwawa nampi pustaka suci minangka panutan saha tuntunan umat sakurping langit sak lumahing bumi langgih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Wonten ing dinten pinilih piniji nanggih dinten Senin Pon Surya kaping titik-titik sinetron ing warsa titik-titik. Bobo titik-titik sekalian kepareng netepi Sutarmo miwah putra hambayang karisya unduh penganten putra jaluripun ingkang asma Bagus. Ingkang sampun sebotohan jatuh kromo pun loro putri kinasipun Bobo pidalem ing dusun Margoasih Karanganyar tentrem tasih wewengkon Surakarta Hatinengrat. Penganten sekian Gus antuk serat pikuh polkrami nuto putra agami ingkang rinaso so peranatan negari ingkang kumatok ijab kabul ugi sampun kawisuda tata cara upacara adat Widiwidono rikala dinten Surya wonten ing antuk nugrahing Gusti kang Agung jirung donga pangestu para tamu ingkang sampun kepareng rawuh tumataing tacara ijab kabul ugi wisudan pengantin lumampahtan manggih rupita. Nyuwun donga pangestu mugi pengantin sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah teka kang jinangka jumbuh kang ginayuh satemah babar keluarga ingkang bagya mulya wiwit donya ngantos tumengking alam kelanggengan. Tumuli wonten ing dinten menika pengantin sekalian senedya kaundhuh saha badhe kawisuda nut adat ingkang taksih lumampah nenggih winastan wisudan tali tarma. Donga pangestu ingkang dipun suwun mugi lampahing tata cara wisudan tali tarma ing siang samangke purwa madya ngantos wusana lumampah kanthi gangsar tan manggih rupita. Para tamu sadarum nuli badhe kula waosaken pratelan lampah-lampah tata cara ingkang sampun rinancan-rinakit dening keluarga saha para kadang krida dharma.
Tata-cara sepisan nenggih pambungkul. Kaping kalih pamboyongi penganten sarimbit saking sasana pamondokan kakandhi tumuju sasana pahargyan. Apabila penganten sarimbit sambut dumugi telenging sasana pahargyan, nuli badhe lumaksana tata-cara pasrah panampi lung tinampen penganten sarimbit. Purna tata-cara pasrah panampi kalajengaken tata-cara adi nenggih wisudan talidarma. Para tamu, sapuranipun wisudan talidarma, penganten sarimbit kastepan slindur kakandhi tumuju ing kursi renengga pinangon. Sasampunipun penganten sarimbit dalah Rama Ibu kekalihipun sampun lenggah satokta wonten ing kursi pinangon. Tata-cara salajengipun pandonga syukur. Purna tata-cara pandonga syukur para kadang LPP Mekarsurya badhe ngaturaken salam kabagyan ring penganten sekalian. Salajengipun penganten sekalian badhe sumungkem ing pepadhaning Rama lan Ibu. Purna Sri penganten sarimbit sumungkem ing pepadhaning Rama Ibu. Kalajengaken atur pambagya harja wilujeng. Purna atur tata-cara pambagya harja wilujeng. Kalajengaken putu pininih, putu panghormatan saha putu pangesta. Para tamu, tandha yekti purnaning tata-cara wisudan talidarma ing siang menika, ambu bilih penganten sarimbit dalah Rama Ibu kekalihipun kakandhi tumuju koriring pahargyan saperlu tangkep asta manunggaling rasa ngutapaken pundhuripun para tamu. Mekaten saha semanten menggah tata-cara wisudan talidarma ing siang samangke, ambu bilih boten wonten ewah-ewahan. Kula mongko pambiwra makarya sareng kalian video syuting campursari juru rias ngaturaken wilujeng lenggah ngantos purnaning tata cara ing siang samangke. Nuwun.